Japane sik langsung pangan. Mbah, avokado sebelah ya mbak yo. Avokado setiba, sing tiba ketane wae. Wis uncal keraiku. Avokado setiba, sing tiba ketane wae. Wonge wae. Wah. Tagi aku. Nak. Buan ya. Avokado setiba, sing tiba ketane wae. Sa stres do percaya. Mari kita apusion. Belum paham. Apa? Ora. Ora mbok dibuk gambare gedak ora kaya kethek tuwa. Pancen kethek tuwa. Um